Iki sing tak goleki. Menangi jaman edan hewuhaya ing pambudi arep edan ora tahan yen tan bisa nglakoni boya keduman melek kaliren wekasan nipun dilalah kerswalah bejo bejaning wong lali isih bejo wong kang eling klawan was padha ladalah bujleng tedak turune mungsuh dadi ledheking jagat dadi regeting bawana jebul kowe Lamis Gatotkaca nalaripun kadosa pundi Kanjeng Paman Brajadanta kowe Lamis tata lair kowe ngetonke sembah kelawan aku Brajadanta ning tata batin kowe mung ngece keton cetha kowe ngece semene nyepelekno Brajadanta sembah kula katur paduka Kanjeng Paman Brajadanta ora usah dadak ngetonke sembah aku ora butuh sembahe musuh kaya kowe menawi kula wantun dhateng paduka tertamtu badhe saya hamimbi dosa kula ben dosa apa yen kowe ora saguh tambahan dosamu wenehke aku dimen kawruan aku sing kakean dosa ning tinimbang aku nampa sembahmu ora wurunga saya gregetke pikir kowe Gatotkaca ayo kowe sing bakal kawisuda dadi ratu Pringgandani yen kowe ora tak sengkakno patimu ora wurung kowe bakal saya ngregeti pikirku mula kang saka kuwi ndang mingkata sudhek aku nyawang wujudmu yen kelakon ora gelem semikir apa eneng lakon Gatotkaca bali mung kariharan Gatotkaca
Hah. Wah. Ambruk. Bah. Ayo males so Gatotkaca. Wait. Yeah. Yeah. Maleso mboten paman. Maleso mboten paman. Gene ora gelem males. Kula ajih kenging siku dedaning dewa menawi wantun dhateng punika bel gedes. Wah. What? Ya. Ha. Ya. Tangi. Hut. Wah. Ya. Oh. Hut. No. Ya. Dalah anakku lanang ger Gatotkaca kula wonten timbalan dawuh Kanjeng Paman Brajamusti mang mendel mawon nggih menawi kepareng pun paman badhe asung sabiyantu dhateng paduka nggih anak kula Gatotkaca caranipun kadosa pundi paman ngeningken cipta nenuwun sihing dewa samangkipun paman badhe mancing wonten epek-epek ndika nggih. Sasampunipun Brajamusti mancing nunggal jiwa wonten epek-epek ndika mangrangsang majeng ampun jirih menawi samangke sampun wancinipun mang tabok pepunden ndika paman ndika Brajadenta samangke paduka badhe nyuwurupi piyambak nggih.
Weh. Ha. Ya. Hai. Wah ya. Tatan ngawuhi tekane tanpa sangkan Jawanta yang padari Saraswati sayakti yang dayani kalamun katulung maweh jroning kalbu rarek maning sasi nampi yen dinanta laras ngarehake rireh hara pandan maning Saraswati palugon lakuning lekas lukita linuding kidung kadung kadring amomong memangun manah rahayu hayunotan golong gumolong Sinung wadi Sinung wadi jagat karihamu Mbak
lumembah ombak ing samudra hango ambregengkehan warata dancang dencengan jagat wasisane Bathara bejo kepasang yogya anakku Gatotkaca ngger mbok menawa kabeh iki mawujuding kanugrahan sing wis diparingke kelawan jeneng Siwa nugraha peparinging Gusti Kang Maha Kawasa marang titah sawantah kaya dening sira anakku Gatut. Muga-muga manjinging pepundhenmu sak kloron pamanmu Brajadenta sarta pamanmu Brajamusti hamimbu ana kawibawan anakku Gatotkaca. Wah dongane ibumu Gatut anakku bisa anyembuh kelawan kayuhanmu. Mula kang saka kuwi dadi anak Hanung Hanindita kuwawa mikul dhuwur drajating wong tuwa mendhem jero dosa kaluputaning wong hatuwamu sing wis pareng hanggula wentah wiwit jabang temekaning dewasamu anakku Gatut. Mula kang saka kuwi nggih Gatotkaca durung suwepun ibu entuk wangsiting dewa lamun ta jeneng sira samengko kawisuda dadi ratu Pringgondane hangayomi sarta hangayemi sagung para kawula Pringgondani jumbuh kelawan wangsit kang cetha ndak tampa jroning wisudan samengko wajib sinandingan kelawan titis Bathara Wisnu nggih anakku Gatotkaca. Lenglenging driya mangu mangungkung kanduan rimang lirlena tanpa kanin yen tan tulusa sang Sri jagat wasisane Bathara Kanjeng Ibu anakku Gatotkaca piye nyuwun tambeng palilah nyuwun tambahing pangestu samangke ingkang putra kula Gatotkaca badhe daya-daya sowan wonten ngarsanipun titis Sang Hyang Bathara Wisnu nenggih pepundhen kula Prabu Sri Bathara Kresna. Gatotkaca kowe kuwi arep dadi ratu aja metu-metu aja lunga-lunga. Anggere eneng padang metu, anggere eneng padang pengen lunga. Ora ilok. Lajeng keparingipun dimen sedulur mutuwa wae sing tepatang. Yen perlu adimu Antasena uga bisa nganti. Lakune Antareja menawi tetelo kados mekaten. Kula nyuwun sanjata pitulung dhateng kadang kula reda Kakang Mas Antareja. Saged hanyembuh dhateng gayuhan kula Kanjeng Kang Mas.
sigra yen pramana kanca sigra ngrakit nawang sasangka manggya drajating praja kawuryan wasamya puri
rora mangrehing Rebdata Pitana miyak sepining swasana srana ngungak luhuring budaya sinartan ambedah lungiding kagunan yekti ing kono ana parwa peranganing carita saking Serat Mahabharata. Hanenggih punika jagating wayang Purwa ingkang ugi sinebat ringgit Purwa pramila sinebat wayang sasmita wajib sembahyang labet jroning wayang sinung piwulang ingkang dadyane maweh padhang. Ugi sinebat ringgit dukunane Sunan Giri ingkang nganggit awujud serat panggurit sinanggit sarana wirit temah bangkit dadiya carita kang langkung lungit. Purwa tegese wiwitan sasmita purwaning dumadi hanenggih lelakon Hemadya padha kawiwitan Nabi Adam lan Ibu Hawa pramila wayang Purwa dadiya tuladha gesanging jalma ingkang sedaya kawengku purbaning Gusti Kang Maha Nasa. Asura kawan watak Suradadya reganing carita kadya saloka Suradira jayeng palugon Subrasta tekaping ulah Darmastuti werdine nadyan digdaya kinayoman durga kala lamun dek sura ngasaken kasektenira ing kono yekti bakal sirna kagiles dening rodaning watak sura. Hanyar kala nyarengihing parwaratri sinangkelan luhuring kagunan kunjuk mring Gusti Kang Maha Kawasa katingal gumelar minangka Purwaka anggih punika gemlaring negari Ngastina nggih Hastinapura. Ugi sinebat negari Gajah Hoya Liman Benawi Kuru Janggala. Mangkono kuncaraning praja mewah luhuring kawibawang katingal saking kathahing bangsa manca ingkang aliru duta tandha sihing kekadangan. Negari Ngastina katingal ageng nanging dereng agung, katingal ayom nanging dereng ayem, labet para narapraja nayaka mewah sentanane negari samya racak samya anggunggung diri karem sarta demen lumuh makarti. Lah sinten ingkang jumeneng nata nenggih jejuluk Maha Prabu Duryudana Suyudana Kurupati. Dasar Narendra Gung Nentara Darbe watak adigang adigung adiguna mapan ing kono dadosa sarana sengsaraning para kawula. Mangkono hanyaring mangsa kasada windu sansaya tinengaran wuku prabangkat anggara kang ari magut tabuh nawa sang nata kapareng miyos siniwaka lenggah dampar denta sinasodya semek babut pramudani sibaran sari-sari ginanda wida jibat kasturi. Rep sidhem permanem datan ana sabala walang salisik gegodhongan datan mubah samirana datan lumampah. Amung kapiar siswalaning pradonga ingkang samya paceng caleng krang pating caleng kibar ganti mandaraga saya muwi asri senining pananggilan.
jroning pasewakan katingal Ander Hambalabar wiwit para sentana nayakaning praja samya ngabekti sumuyut kelawan Sang Nata datan kantun walangka praja nenggih Retyanapati Harya Sumanjah Retyanapati Harya Sengguni sumambung ing untat nenggih Brahmana pujangganing praja peparap Sang Wiku Begawan Duna Sang Resi Kumbayana kinarya jangkeping para sagung kang samyasipun nenggih Raden Kartamarma riwusnya sampun pinarak lenggah Sang Nata Maha Prabu Duryudana daya-daya hangacarane kaya mangkon mangudas marendya kang kaweca jilelesan leng-lenging driya mangu-mangu Lersat pading sun tumiling hanguladi puspita medem puspita medem endah ingkang warni Dian sembah nering ulun kapurba risang murebeng
sahanane kang yeka kang sung niring madu mawe boga sawe gung ma si mring Tuan kanang mamujeng ari dedep tidem perbawaning ratri Sasradara wus manjer kawuryan tan kuciwa memanise megep srinating dalu siniwaka sangya pratase haklaring cakra winulat lelangut prangandene maksa kebegjan saking kae Tranggono kang sumiwi Taranggono kang sumiwi warata tanpa selo Yiwa ya jagat, ya dewa, ya Bathara. Nyuwun pangayoman wiwit purwaning dumados mugi tansah nyandung cepaka swakul. Ora mengko ta mengko, pakinira Paman Haryo. Nuwun kula wonten timbalan dawuh. Nggih anak Prabu Kurupati kadosa pundi? Adoh tak awih. Yen wis cedhak nuli kene tak raketake Paman. Padha becik sak tekamu. Paman Haryo Senguni
Kawula nuwun kasinggihan. Berkah pangestu paduka nggih anak Prabu Duryudana anyembuh dhateng kawilujenganing paman ing kepatosan nggih. Mboten langkung bekti kula mugi katura. Wis tak tampa karya bombong pirawaning rasaku ora liwat pudya pangestuku nuli kebat tampanan paman Harya. Pinundi sarta kacandhi mugi ndadosaken jimat saklaminipun. Nuwun mangke to mangke. Bapak Penemban Durna guru kula ingkang patut sinuba tuwin Silukarta. Bapak Penemban. Nuwun kula wonten timbalan dawuh nggih anak Prabu Kurupati kadosa pundi? Tinulat saking Mandruwa sajak Bapak Penemban beneh kelawan adat sabenipun. Rikalengan punika Bapak Penemban Durna katingal pucet. Lune somo nanti wal kentas gimbal manyar-manyar. Manompret abut temah joglo hawiyah. Kinten-kinten ingkang anjalari puceting pasuryan paduka Bapak Penemban menika menapa? Suwe orang garap kabur kok digawe kabur ora. Pinten-pinten dinten pun bapak menika mboten doyan madang. Ora doyan mangan, ora kudu ngombe. Wong yen kurang mangan, kurang ngombe kok ya ora pucet iki jare sapa hara? Angka kalipun pun bapak menika pinten-pinten dinten tansah menggalih kawontenanipun anak Prabu Kurupati ngantos rikalenggan punika kok nggih. Bapak Penemban Durna. Nuwun kula wonten timbalan dawuh. Menawi paduka gagas kelawan kawilujenganipun ingkang putra kula pun Duryudana menika sampun ngepasi. Panjenipun pinten-pinten candra kula menika mboten jenak anggen kula lenggah. Sare mawon mboten jenak. Labet kepireng kabar ingkang dodok dateng dada kula. Dene mboten dangu malih. Pandhawa menika saya wibawa, Pandhawa menika saya mukti. Menawi Pandhawa saya wibawa, Pandhawa saya mukti. Tertamtu samangke saya gampil anggenipun nyecamah dateng Sagung Satakurawa. Kawuning ana Bapak Penemban. Pandhawa mboten dangu malih badhe hamisuda Gatotkaca jumeneng Narendra wonten Pringgondani. Menawi Gatotkaca klampah dados ratu ngratoni Pringgondani. Pandhawa saged dipun wastani wong kang saya gedhe ndase gembelu pikire. Tertamtu samangke kula saya kucem, kula mboten gadah kawibawan. Kula sampun suda daya kadigdayan kula pun Duryudana Bapak Penemban. Anjrah puspita harum kasiliring samirana mri. Somorante. Walu kentas gimbal manyar-manyar manuk pret abutut majogya hawiyah. Nuwun sewu nggih. Barang sing katingal sepele menika mboten usah dipun gagas ngantos sanget-sanget. Menawi paduka nggih anak Prabu Kurupati kepareng dhahar aturipun ingkang Bapa Sokalima. Kula anggadhahi cara, kula anggadhahi sarana dimen Gatotkaca mboten badhe lestantun anggenipun dados ratu Pringgondani kok nggih. Caranipun kadosa pundi Bapak Penemban Durna? Gampil.
andamel Gatotkaca mboten krasan dados ratu menika sampun kula tata, sampun kula tulis wonten epek-epek kula sisih kering. Dimen Gatotkaca mboten dangu anggenipun dados ratu, syukur bagi wurung anggenipun kawisuda dados Narendra menika gampil, caranipun gampil. Lah ya ngono to Dejuni? Iya. Kira-kira carane piye Kakang Durna Trang Trewaca matur angarsaning anak Prabu Kurupati wae. Nuwun sewu nggih. Yen kepengin murungaken Gatotkaca dados ratu, parikedah Gatotkaca dipun sengkakaken patinipun. Menawi kepengin andamel mboten lestantun Gatotkaca dados ratu, pringgondani digawe ringkih. Bapak Prabanduna, nuwun kula wonten timbal hadhawuh, sampun rambah makaping. Kurawa handamel ringking sagung para Pandhawa. Wiwit tunggakipun ngantos pakang-pakangipun parikedah dipun ringkihaken nyatanipun. Ngantos wedal sakmenika mboten nate klampah amung kababar saklebeting pengangen-angen mawon Bapak Penemban. Nah, sing rumiyin ben rumiyin ingkang samangke dipun gagas wiwit sak menika nggih. Caranipun andamel patine Gatotkaca. Nah, gawe patine wong liya menika parikedah ngertos riwayatipun utawi sara silahipun nalika Gatotkaca lair. Damel ringkihing wong liya menika parikedah ngertos riwayat utawi lelakonipun. Contonipun Gatotkaca nalika lair menika darbe pengapesan. Pengapesane Gatotkaca nalika wonten lakon Gatotkaca ngambah Merajapada utawi Gatotkaca lair. Nah, nalika Gatotkaca lair wonten kaelokan kalian kala wau nenggih mapan wonten puseripun kaelokaning Gatotkaca menika mapan wonten tali puseripun ingkang saya dangu mboten saged katigas dening sanjata saking senjata. Wekasan kodrat ingkang maha kawasa pusering Gatotkaca saged katigas dening sanjata ingkang winastan sanjata Kuntawijaya Danu. Nah, naten nonton riwayatipun Gatotkaca napa mboten? Pak Kira Paman Haryo nate napa mboten? Kula mboten nate nggih. Leh nonton piye wong tamu sedina-sedina kebak. Sewengi-sewengi tamune nggih kathah anggenipun jagung. Nah, ring nonton riwayat pripun nyadong sewu duka mawon nggih. Bapak Prabanduna, nuwun kula wonten timbal hadhawuh. Lajeng ewa semanten nalika warangka Kunta dipun tamaken wonten pusiripun Gatotkaca. Nah, tuwuh kaelokan melih warangka Kunta malah kepara manjing wonten saklebeting pusir. Lah menika ingkang dados daya pengapesanipun si Gatotkaca. Nah, pramila menawi samangsa-mangsa Kurawa badhe ngajab pejahipun Gatotkaca, paduka nggih anak Prabu Kurupati amung cekap dawuh sagung para sentana, sagung para kawula ingkang pinircaya dening paduka nggih anak Prabu Kurupati mawon. Pakenira Paman Haryo, nuwun kula wonten timbalan adhawuh. Monggo tinemumu cocok apa ora? Nah, cocok. Pun yamenten kok mboten cocok menika pripun? Monggo panemumu kira-kira perlu Kurawa sing tumandang gawe dhewe apa perlu tabok silih tangan. Nah menika nyumanggaaken nggih. Yen Kurawa kepengin kemringet tumandang piyambak nggih monggo. Menawi Kurawa wegah kangelan tabok silih tangan nyilih jago sanesipun nggih monggo. Kira-kira eneng kang patut pinercaya madhep kinarya jagoning Kurawa apa ora? Mungguh panemu Pakenira Paman Haryo. Nah menika kantun paduka anggenipun tansah ngeningaken cipta mintos ing Dewa Kang Maha Kawasa mawon nggih. Menawi kanthi hanelangsa ngrerepa
sinartan meneping kalebu paduka nggen anak Prabu Kurupati anggenipun nenuwun tertamtu samangke badhe wonten sanjata pitulungan. Sinten malih ingkang paring sanjata pitulungan boten wonten sanesipun amung kajawi panguwasaning dewa kang maha sakalir nggih. Sang Tantara Ratri hamung cipta pukulun tanolian kaeksi mila katur ingkang cundha manik prasasat rageng ulun kang sumembah mungguing pradanta Prabu miang kagungan to singsim saksat sampun prapti katon asta pukulun ulaten sang Narapati Sigra yen pramana kanca Jumangkah angrus sumbar lindu bumi goncing gumaludhuk guntur keto ya jagat ya dewa ya Bathara tejo-tejo sulaksana tejane ponakanku lanang Buma Narakasura Narendra Traju Trisna Ger Buma Narakasura kula wonten timbalan hadhawuh paman karaya-raya nggonmu teka daya-daya nggonmu ngrerepa wigatining perlu Maradhyagi matura anakku ya ponakanku lanang Buma Narakasura lah dalah walih-walih menapa menawi lepati nebenohing balak bilahi cinakena gunging samudra pangaksami paman sepisan kula ngaturaken labo-labet bekti ingkang pulunan kula pun Buma mugi katura paduka Kanjeng Paman Kurupati ndungkap angka kalihipun. Dinten samangke kula badhe nyuwun sanjata pitulungan dhateng jengandika Kanjeng Paman Duryudana magepokan kelawan gegayuhan kula dinten samangke. Buma Narakasura kula wonten timbalan hadhawuh bekti wis tak tampa karya bombong sembah wis tak tampa karya bombong birawaning rasaku ora liwat pangestu kutampanana kawula nok-nok non wonten kados pundi pitedah paduka Kanjeng Paman Duryudana badhe kula estakaken dungkap kang kapindho Buma Narakasura njaluk sanjata pitulungan
kepiye kang mbok karepno Maradhyaki kanthi gamblang matura Buma Narakasura. Wah, ladalah waduh dicuh wadadidah. Pan. Ya mono ya mene runtik atining Buma Narakasura. Yah mono yah mene cuwil atiku papan. Sinten malih ingkang damel runtik ing manah kula mboten wonten sanesipun amung kajawi Gatotkaca, angka kalipun Gatotkaca, angka tiganipun Gatotkaca lan angka-angka sak piturutipun mboten wonten sanesipun amung Gatotkaca. Wiwit wonten lelampahan Kikis Tunggarana, wiwit wonten lelampahan wahyu saking wahyu, saben-saben kula nggayuh wahyu tertamtu Gatotkaca ingkang nampi kanugrahan. Saben-saben Buma ngalap mandhaping kanugrahan, lupute Gatotkaca ya tedhak turune Pandhawa ingkang nampi wahyu lah pramila. Lamat-lamat kaping kabar mboten dangu malih Gatotkaca badhe kawisuda dados Ratu Pringgondani pramila. Kula nyuwun sanjata pitulungan mungguing paduka Kanjeng Paman Duryudana dinten samangke amrih wurunge Gatotkaca kawisuda dados ratu menika kados pundi? Buma Narakasura lungguh luwih dhisik. Aku bakal wawan rembug lawan Sagung para Sentana, luwih-luwih Brahmana pujangganing kraton negara Ngastina. Bapa Prabanduna, nuwun kula wonten tiwalah dawuh. Menggah pemanggi paduka Bapa Penemban menika kadosa pundi? Bondo kepara-para. Angel golek cara ning bareng ketemu carane gampil kan. Kadosa pundi Bapa Penemban? Nah, menika ingkang dipun wastani tabok silih tangan. Tabok silih tangan. Kurawa cekap nonton saking katebian, anak angger Buma Narakasura ingkang tumandang karya. Kurawa mung cekap mendel mawon nonton saking katebian. Awit Kurawa menika saestu sayah awake. Wingi dalu melek ngantos jam 1 pun. Panggung dilalih menika Kurawa pun bingung. Pramila babakan golek linggihing Pandhawa langkung-langkung wurunging Gatotkaca anggenipun badhe kawisuda dados ratu menika pasrah sumarah Bathara sawetahipun dhateng si Buma Narakasura mawon. Anak Prabu Buma Narakasura ponakanku lanang nggih kula wonten timbalan dawuh. Sak mangsa-mangsa bisa tumandang. Pun paman percaya madhep mantep marang pambudidayamu. Mula Kang Sawa kuwi. Aja nganti kesuwen nggonmu tumandang gawe mrih Gatotkaca wurung kawisuda dadi Ratu Pringgondani. Gumelarang beki surae gumara
Wah, ha. Ha, eh. Hei. Ha, hei. Wah, ha. Hei. Hei, deh. Ha, hei. Ha. Hei, ha. Hei. Ha.